Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Mukarram Bobo Ki Haji Ahmad Hanafi saking tlatah Langanrejo Butuh Purworejo saha samangke kasuwun paring donga panutup dumateng sagung para rawuh para lenggah kita aturaken sugeng midhangetaken mugi-mugi saged mendhet hikmah saking mawidatul hasanah ingkang samangke badhe kaasta dening Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Ahmad Hanafi. Bapak Kiai Haji Ahmad Hanafi wekdal saha sasana kita aturaken sak cekapipun semoga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin alladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam wa arsyadana minadz zulumati ilan nuril qur'an. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyam, amma ba'd. Hadratal muhtaramin wal mukarramin sadatinal ulama il aizah, para kiai ibu nyai, ashabal ma'ahid wal madaris wa turuqi sufiyah, pengurus Nahdlatul Ulama baik cabang, majelis wakil cabang ataupun ranting desa Girigondo, Suryatan, Watan, Widyatan, Badan Otonom Muslimat, Fatayat, Ansor, Rijalul Ansor, Banser, Ibnu, IPPNU, Lasisnu, Pakar Nusa, Sedoyo, pengurus NU, para kiai, Al-Mukarram Simbah ke Imam Asnawi Muttaqin, Al-Mukarram Mbah Badruddin, Al-Mukarram Mbah Nusman Mudakir, Bapak Kiai Miftahul Huda, Bapak Kiai Abu Salim Alatos, Alatas apa Alatos? Alatas. Para kiai sanesipun ingkang boten kula sebat setunggal maupun setunggal asmanipun ingkang mugi-mugi tansah fi sihatin wa afiatin, atallallahu baqa'ahum tukhran lana wal ummati ma'isuhum hafizahumullah. Allahumma amin. Para sepuh bini sepuh kasepuhan tokoh masyarakat, Bapak mantan kepala desa, Bapak Muh Irfani Talasdoyo sesepuh sanesipun, pejabat pemerintah yang terhormat, jajaran Forkompimcam Kecamatan Pituruh, Bapak Camat atau yang wakili, Bapak Kapolsek yang wakili, Bapak Danramil atau yang wakili, Bapak-bapak dari Babinsa yang terhormat, yang saya hormati Bapak Kepala Desa Girigondo,
pun Bapak Nur Syahid dalah sedaya jajaran kepemerintahanipun panitia peringatan halal bihalal saha nyadran sumrambahipun sedaya tamu undangan bapak-bapak, ibu-ibu, ahli qaryah, ahli jamaah bimo ingkang mukti minutalu ingkang wonten ing perantauan samenika dereng kondur malih menika sedaya para santri alumni pesantren grup hadroh hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillahirabbil alamin. Nikmat ingkang ageng hidayah inayah taufik pitulunganipun dalam rangka ingkang sae tujuan ingkang sae dalu menika kita sedaya kakersakaken ngempal lempak wonten menika majelis dalam rangka doa bersama nyadran dan halal bihalal Pemdes Girigondo beserta warga desa Girigondo ingkang estu muga acara ingkang barokah berkahi dhateng sedaya masyarakat wonten ing Girigondo lan kiwa tengenipun amin Allahumma amin. Shalawat serta salam katur junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli. Sallallahu ala Muhammad. Sareng-sareng. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Bapak-bapak, ibu-ibu, tamu undangan, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Dalu menika kita sedaya nderekaken acara ingkang sae ingkang mugi-mugi kemawon dadosaken kesaenan fid wa dunya wal akhirah. Allahumma amin. Wonten ing tanah Jawi minggahipun wonten ing Nusantara atau Indonesia bulan Syawal masyarakat Ahlus Sunnah somo greget ngawontenaken sawalan
Napa to isine sawalan? Sawalan isinipun perkawis ingkang sae inggih menika ngapura-ngapuranan nyuwun halal ingkang dereng halal, sami sedekahan, dongake sae ingkang wonten Indonesia menika. Rumiyin rikala zaman Pak Bung Karno lajeng di-upgrade napanipun nami istilahipun. Dados nek rumiyin menika sawalan menawi wonten ing zamanipun Pak Bung Karno nyuwun pirsa Kyai Haji Wahab Hasbullah lajeng di-upgrade nami enggal naminipun halal bi halal. Napa to maknane halal bi halal? Halal bi halal ai tolabul halali bil halali. Golek barang halal kelawan barang halal liyane. Contone golek pangapuran kelawan jaluk ngapura. Intine ya men di ngapura. Napa mboten? Awit kita sedaya kala wingi alhamdulillah wonten ing wulan Ramadan diparingi kiyat ibadah siam wal qiyam. Siam nggih puasa. Qiyam jumeneng ibadah sunnah wonten ing dalunipun bulan-bulan Ramadan. Minat salat min salat tarawih wal witri wa tadarus wal i'tikaf lan sanes-sanesipun minangka jangkepanipun ibadah. Ingkang dadosaken kita sedaya menika pikantuk maghfirah awit wonten dawuhipun man soma ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi. Manutawi sapa-sapane wong iku soma lamun puasa sapa man ramadhana ing dalem wulan Ramadan imanan kelawan iman wakti saban lan murih ridane Gusti Allah ghufira mongko den ngapura lahu kademan apa madosa takut dama kang wis keliwat apa wama di ngapurani dosa sing wis kelakon dosa marang pangeran alhamdulillah. Apa maning sing puasane temenanan. Mulane kula badhe ngajak Bapak Ibu ngeling-eling wingi puasane temenanan apa ora jajal. Don ya di biji dewek nyuwarane ndi. Bu puasaniku wonten keteranganipun bilih wonten 3 tingkatan. Niki ingkang sepisan saumul awam minggah saumul khawas minggah malih saumul khawasil khawas. Saumul awam puasane wong awam waton mboten nglanggar perkara sing batalna puasa. Kula mboten kula panjenengan menika mboten nglakoni perkara sing batalna puasa niku puasane sah. Minal imsak ilal maghrib. Walaupun kadang-kadang awan-awan ngendengi tanggane, madani balane, mencicil karo bojone, wani karo wong tuane, anak apa ora? Ini gontor betul nonton Pak Lurah nontonnya teng Amerika. Nah, tapi di Amerika-Ameriki. Jadi puasanya sah, tapi kalau ingin lebih naik 1 derajat 1 tingkat nika monggo wonten naminipun saumul khawas puasa sing istimewa mergane plus karo jaga gauta saking tumindak maksiat lan duraka tangane lipate lambene kupinge ora nggo maksiat niku langkung aurat. Apa maning ibu-ibu sing ahli ngrumpi nek ora dilembengi sedela bae ora afdol. Ning barang kelingan keterangan iki terus ngelus dada, oh iya aku puasa aja. Termasuk anggota yang lain tidak bermaksiat. Niki kok saged munggah derajat. Minggah malih saumu khawasul khawas.
puasa sing istimewa wawal istimewir. Mergane ora mung jaga tok sing dijaga, tapi jero ya dijaga. Ati ora ketempelan penyakit ati. Penyakit ati niku pirang-pirang. Wonten hasud niku drengki cara Jawane wujude kepriwe, ora patiya seneng nek tanggane ulih nikmat, ora terima tanggane ulih nikmat, ora seneng, ora lega, padahal kita sami sampun mangertos sinaosa kula panjenengan nasabe pada ning nasibe beda-beda. Nggih napa mboten, Pak? Pada wong diri gondo nasabe ning nasibe beda-beda. Ana sing dadi pejabat, ana sing dadi petani, ana sing dadi pedagang dan lain-lain. Menawi kita sedaya paham mekaten, sedaya wonten jataipun piyambak-piyambak, kita mboten badhe hasud. Tapi nek mboten paham mekaten, ningali tiyang sanes nampi nikmat kebrongot ing raos mboten lega, niki medeni, niki penyakit hati, hasud, drengki, wal'iyadzubillah. Napa maning takabur, sombong, penyakit hati ingkang medeni, ingkang diawali saking boten sadaripun manungsa bilih sedaya wonten alam donya menika amanah saking Allah Subhanahu wa taala. Awit boten sadar mila lajeng menyombongkan diri, rumangsane banda ya bandaku, duit ya duitku, sawah ya sawahku, karangan ya karangan, kune gede banget. Nggih napa mboten? Termasuk bojo ya bojoku, anak ya anakku, dunyaku ya bandaku. Kuwi nek cara butane iki yo dunyaku ya bandaku, kuwi nek cara butane. Lah, kenapa kok bisa seperti itu? Karena dia tidak sadar atau lupa bahwa semua yang ada hanya amanah dari Allah Subhanahu wa taala yang harus dijaga, tapi boleh dinikmati. Orang mau ngopeni tok, beda nih tukang parkir dititip pipit, yang mau jaga tok nih Gusti Allah kon ngopeni dia fasilitas plus dinikmati ora apa-apa. Alhamdulillah. Niki mboten sembarangan, Pak. Kita bisa wonten alam dunia menika sementara KTP-ne asline swarga. Allahumma amin. Allahumma amin. Lah apa alam dunia healing. Jadi ngesuk KTP-ne sing swarga kula panjenengan piantun goro kiri gondo goro gindi ya. Kiri gondo nggih. Niki njenengan menawi kondur soal Gusti Allah mlebune swarga. Amin. Tapi kok meng neraka ya healing maning. Healing neraka ya. Muga-muga sesuai anak-anak Allahumma amin. Allahumma amin. Sehingga monggo kita menawi sadar diri akan bahwa semua adalah amanah dari Allah Subhanahu wa taala, mboten badhe sombong. Wong banda ya titipan, bojo ya amanah, anak putu juga amanah, termasuk wilayah yang ada adalah amanah. Belum betul sombong. Nah pemaning penyakit hati, ujub, sum'ah, takabur, riya, pamer. Nek ora pamer ora marem. Badan dadak golek gelang-gelangan. Gelang temelan ora teyeng tuh gelang-gelangan dikurung kuning, benerna cidul ya karo krompyong iki. Bu. Monggo tonton ya, Bu. Dan lain sebagainya. Yang mana ini perlu untuk dihindari. Lah, wong puasa kok bisa jaga hati, saking penyakit hati berarti puasane sempurna.
menjadikan kita betul-betul menjadi orang yang bertakwa pas karo dawe la'allakum tattaqun, supaya sira kabeh ikut tattaquna padha takwa sapa sira kabeh. Alhamdulillah, amin Allahumma amin Allahumma amin. Padang bulan padange kaya rina Nabi Muhammad. Rabbi salli alaihi. Bapak Ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah, mila sak sampunipun kula panjenengan nglampahi puasa, hikmah salah setunggalipun kita dados tiyang ingkang cerdas. Awit kanthi kita puasa menika ngengken hawa nafsu, sehingga tiyang ingkang saged ngengken nafsunipun, ngatur nafsunipun menika nderek rawuh Kanjeng Nabi kalebet tiyang ingkang cerdas. Monggo kula ngajak Bapak Ibu ngenget-enget dawuh al-qayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal mauti. Al-qayyisu te wong kang cerdas iku man wong dana kang ngasorake sapa man nafsahu ing nafsune man. Wa amilalan ngamal sapa man lima marang perkara silema istaqara kang tetep apa wama tetep bakal mau tinggalem sakwise mati sedak mudar medodong jenak jentil.
Wong cerdas niku siji wong sing bisa ngatur nafsune loro sregep ngamal kanggo sanggup esuk sakwise matine. Kula tingali niki masyarakat Girigondo, masyarakat sing cerdas-cerdas. Allahumma amin. Termasuk konsep malam hari ini memadukan dua acara besar, yang pertama nyadran, yang kedua halal bihalal. Mumpung mbok pilih keluarga perantauan dereng sami kondur malih, lan mumpung niki nggih tesih garap tandur nggih. Sampun. Garap tandur yang mandan nomber wektune. Nira virus kalau wingi sing urung ketemu wong anu plesir bae. Siki ketemu alhamdulillah. Wong sing isa ngasorna nafsune wong cerdas. Mila Bapak Ibu ingkang hormati, tiyang ingkang cerdas menika bijaksana menyikapi semua keadaan yang ada. Kita ingat rumiyin kita nalika alit ditembangi dening para sepuh tembang kuno naminipun lir-lir tandure wasumilir. Apal mboten Bu? Apal nggih Pak nggih? Niki ngemot pinten-pinten pitutur agung awit ingkang anggit para sunan populer anggitanipun Jeng Sunan Ngampel dipublikasikan oleh Jeng Sunan Kalijogo ngendikane mekaten tembange liwilir. Tapi kula nyuwun guru perbana ngiringi Bapak Ibu nostalgia masa lalu nembang lilir. Kula tak nyambi medang kopi. Lirir tandure wong somene ijo royo tarsem temanten ajar bocah angon jamon pele no blimbing kuwi lulu pele no kanggo sesono tiro kanggo baso tiro salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah tiro pemitir pedaing pinggir tono cuman tono kanggo sepo manggo sore kanggo sepo manggo sore ngomong padang rambulane mumpung jembar kalanane yo sora sora hiyo salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah. Allah ala Nabi Muhammad lirir tandure wasumilir tak ijo royo tak senggo temanten anyar lir kaya dene ilir niku kipas niku ilir niku kipas niku wau ingkang menawi cara ngagemipun menika pun sabetaken ngiwanengen leres napa mboten? Ngiwanengen dengan tongko ya sengkleng, ngiwatok ya sengkleng. Mulane ngiwanengen. Ini menggambarkan keseimbangan yang harus dilakukan oleh manusia di dunia ini. Imbang nopone napa-napanipun. Contonipun imbang dunia akhirat. Nggih napa mboten? Konsep keseimbangan ini menjadi pokok, apalagi kita para santri kiai napa maning kader-kader Nahdlatul Ulama harus tahu bahwa setiap pergerakannya harus berdasarkan keseimbangan atau wazun, toleran, atasamuh, al-iqtidar atau al-adil, keadilan,
Lalu at-tawassut moderat, sehingga bijaksana menyikapi semua yang ada. Bila penting sangat ilir kaya dene ilir, ora abot sisih, tidak ekstrem kanan, tidak ekstrem kiri, tidak radikal, tidak liberal. Menawi ngaten lajeng pun tingali sareng-sareng gawa tandurane wasu milir ijo royo-royo tasunggo temanten anyar. Tanduran agama yang sudah menjadi mayoritas di Indonesia, walaupun mayoritas tapi Islam di Indonesia Islam yang ramah, tidak marah, mengayomi, ngayemi. Ternyata banyak bukti bahwa karena keberkahan Islam di Indonesia, non muslim sejahtera, Borobudur aman, malah wong Islam pada Plesirangan. Prambanan aman, wong Girigondo mau kenapa nasi Plesirangan, kira kan? Gue belek-belekan kongguan, gue sih nggak di wong Islam, Mbak. Melu keberkahan badan, kira kan? Burung bater kokis, burung astor. Berarti alhamdulillah Islam menjadi barokah kepada semua masyarakat di Indonesia, kita betul. Nangge, termasuk pada malam hari ini membangkitkan ekonomi. Kenduren nganang ini mau sore, sore pada tuku bahan kenduren, mana kenduren mau jahadah. Rok yang blenger, kepungan nasi diplok. Ya apa ke? Aneh sini Mbok. Wah, senang kira panane ke. Kira-kira lo jam ngasih pe saut. Perawi yang hormati pun, sehingga Islam yang ada di Indonesia sekarang menjadi rujukan Islam dunia. Di saat di dunia sana ada satu negara semua penduduknya muslim, Pak, tapi konflik tidak ujung kerja. Gegeran baik lawang Indonesia sing potongane jane ya uta-utu lah pemriwe sangar ya ora patia ya betul. Lah potongane ya wong Islam kene ya kublukan, batikan, kadang kami koko, sarungan. Lalu ngeri kaya sarung standar, sawang langkah-langkah sarung larang ya orang kaya. Sekarang gue nyongtok apa ya? Wong sarung niku nggih praktis, nggih isis, tapi demokratis. Praktis niku nggih penak digawa, isis pancen ora patia sumur. Demokratis gak kena digo ngapa-ngapa, pansal dadi kemul, kerek dadi bendera. Kena goni jadi jalan kutune. Berodong-rodong nek mengiringi kademen dan lain sebagainya. Ya inilah orang Indonesia, Pak. Patut disyukuri. Senajan potongannya kini ya alhamdulillah. Diparingi saged ibadah. Niki nikmat ingkang agung, gini mboten? Tetap imane, tetap islame. Senajan wong desa wong biasa ya sing penting alhamdulillah bisa traweh, bisa silaturahmi. Ora ketang nyambuh kang endi, sapa sing gawe pacitane ya tuku bae, nggo budaya, kira bedan? Kira bedan? Ini keberkahan bagi kita orang Indonesia. Mulane kudu bunga secara tembange tasen nggo temanten anyar. Nyawange kaya dene bungae penganten anyar. Kelingan mboten, Mbah? Kelingan. Lah penganten bodol iki. Penganten bodol bodolan penganten. Nek pengantin aja lanane tulis seneng karo seneng, karo bojone iman, mlaku ke kandung awas mamake mbok babah. Pengantin lawas jan blenger matane, Mak. Cowok dadi babah. Pengantin lawas. Ning ya pira panjenengan iki aja tegel-tegel karo bojone Pak nggih. Ngeman men kaya pengantinan ya undange bodhep. Bebek nawet dan beb iki. Ini minggu badan yang dari Norson. Alhamdulillah. Nanti kemelakaran ini. Kangene madang mani. Tidak madang mani. Balalan sedina songi 15 rumah madang kabeh. Oh ya bari kemelakaran. Niki nggih berkah. Lho ngene
Beruntung jadi orang Indonesia, geser sendi orang doa-doa lah pindah mari negara liya, contohnya Singapura, orang anak badangan nang kana blek-blekan ya ora payu. Apa maning bawang anak blek-blekan iki pabrike dolarin Cina ora payu. Dolarin Malaysia ya ora payu. Wong Indonesia payu. Alhamdulillah sanajan ya wis ora pati gumun karo panganan. Nek anu puasa kuwi merekna wong sing nang kono kulina mangan enak. Terus orang mangan enak jadi kelingan, oh iya ya tes ana wong sing bingung garap mangan apa nang kana jadi kerasa bisa ngerasa nak kencotek. Gimana mboten Pak? Ya iya bisa ngerasa nak kencotek wong sing bingung garap mangan apa. Nang-kana jadi tes pirang-pirang. Mergane ora ana sing dipangan. Lah masyarakat Giri Kondo saking makmure bingung garap mangan apa mergane kakek panganan. Sagon satu emping kacang rengginang lakukan banget nanti lambleng gitu betul. Alhamdulillah ini semua barokah, maka bahagialah menjadi orang Indonesia yang mana pemerintah juga sangat memperhatikan rakyatnya, dimulai dari program-programnya haji difasilitasi main boh apa maning liyane kata infrastruktur ya didanani. Alhamdulillah ya ora pati seret lalu apa dicumna sing penting planten nyondol dhuwur lho rek udah akeh caire ya Pak BPD ya iya gari dicakna ki ngene kalebet wonten program napa wau PTSL masyarakatnya jadi main lemah genah Mbah. Anak program kayak gue mereknya lumayan genah, itu jadinya semuanya ya, jadinya semuanya ditekan di, jadi genah men hisabe genah, betul? Akhir di zaman itu diprediksi bahwa saya izaman ala ummati yuhibbuna khamsan wa yansawna khamsan, yuhibbuna dunya wa yansawna al-akhirata wa yuhibbuna kusura wa yansawna al-kubura wa yuhibbuna al-mala wa yansawna al-hisaba wa yuhibbuna al-khalqa wa yansawna al-khaliqa. Wonten sing ketutup setunggal wa yuhibbuna al-hayata wa yansawna al-mauta. Jadi akan datang zaman bahwa orang itu sangat cinta 5 perkara sampai melupakan 5 perkara. Seneng dunia kelalen akhirat, seneng urip kelalen mati, seneng panggonan magrong-magrong kelalen kuburan, seneng banda kelalen hisab, seneng makhluk kelalen singgawe. Seneng dunia kelalen akhirat niki medeni Pak. Ora beda seneng urip kelalen mati. Kabeh wong kuwi bakalane mati. Sing sugih mati, sing kere mati, sing no mati, apa maning sing tua lus. Gini betul Mbak? Yang Nabi swidak 3 anggenipun gesang wonten alam dunya Giri Kondo boten nggih padha berarti sing swidak 3 nggih telung badan maning, sing swidak 2 ya sebadan maning, sing swidak 3 panjang umur, nggo ibadah Allahumma monggo diangen. Bapak Ibu ingkang kula hormati Bu. Dados kula panjenengan menika wonten ing dalu menika dipun ajak sareng-sareng enget men ampun dados tiyang ingkang supek awit badhe lakon sapengajen menika wonten tiyang saking senenge 5 perkara ngantek kelalen 5 perkara. Dunia dibangeti golek seneng ngantek kelalen akhirate, urip dibangeti golek seneng ngantek kelalen matine. Mulane kena seneng dunia, kena seneng urip ning aja ngasih pada ngalekna mati, aja ngasih pada ngalekna akhirat. Hidup di dunia menuju akhirat. Ora suwe
niki namung healing sementara. Wetos healing mboten, Mbah. Terang nah. Nom-nom nggih. Hanya jalan-jalan sementara. Jalan-jalan sementara. Najan ya berproses. Awit Mas Kumambang karo wong Jawa, Mas Kumambang niku tembang Jawa sing nggambarke proses perjalanan kehidupan manusia diawali dari Mas Kumambang banyu ketuban sing wonten ing klebetipun Gua Garbone ibu mengandung kampul-kampul nang jerone anak janin kaya dene Mas Kumambang ora kesuwen mijil gobang bayi metu masyarakatnya gawe tradisi muyi bayi cara wong kula ndoboli lan nek wis ndoboli mulang nang wedon terus diopeni diberkahi selawat serakalan pas kukutan terus napa mboten Bu? Ya iya barang bocah mandan gede terus dadi nom mula cara tembangnya sinom tembang sinom niku ya wonten sinom nyamat sinom parijoto sinom peni kenyo nek nyamat niku larase pelok contone ngaten mbok enak namedan kopi kuwi nembangi nulat tolaku sing lanang sregep ngaji sing wedon ahli ngaji brayane kumpul kang tumrap ning tanah Jawi janji sabar lan ora kesusu sawae jembar-jembar bocane lemu-lemu Dono ewau mensejet demet jadi bar berasek diliwet saking rosane madang terus dadekna lemu-lemu maksudnya kayak niku nek pari nek lemu-lemu pancen dikonco muga-muga hasil panennya melimpah barokah Allahumma amin lan niki tembang Jawa niki jane ana terusane esuk maning dendang karo wayang. Menghilang kanggarane ya lurah. Ora apa-apa nyongtok bae lah. Rombongane esuk maning Bapak Bebe. Bu. Jadi sinom yang menggambarkan nom menika mboten manjur kemawon kedah dipandu mila wonten tembang bakdo tembang sira namine kinanti tegese kantenono bocah iki ilmu agami ben padha ngerti adibu auladakum bisyarasi bisolin hubbi nabikum wa hubbi ahli baitihi wa hubbi qiraatil Qur'an iki minimal kon seneng Kanjeng Nabi, kon seneng keluarga Nabi, Sadatil Habaib, kon seneng maca Qur'an iki minimal. Jadi pada tenger-tenger, ini yang berkat kok tenger-tenger. Pak, iman dan berkas nggih. Bali-bali jam lorong kok kowe. Kowe tangan loro gelem gawe iki jinan nggih. Ya 2 jam. Seruput maneh. Alhamdulillah. Pun kan kenono ilmu agami. Mergo bare wonten tembang sinom, bocah bakalan napa tembange Asmarandono hati-hati bar tembang nanti tembange Asmarandono wong duweni asma. Nek wis dikanteni ilmu agama ora padha dina. Semoga zaman saniki ya, napa-napa kepenak, komunikasi kepenak, transportasi kepenak. Telepon nek mandar mentereng HP-nya Android ya ana WA. Saged video call, download Facebook, download Instagram.
ngupload foto gawe status disawang akeh ana sing like ana sing komen kurang marem gawe YouTube niku tanggane Yusri Mbak ponakane Mbak Ayu Dakem gawe blog video dan lain sebagainya live streaming dan lain-lain dan mandan kayak Canom. Nah, memudahkan kita berkomunikasi, tapi jangan lupa kemudahan ini adalah dalam rangka untuk lebih bisa mensyukuri nikmat, bukan untuk bermaksiat. Gini betul? Kadang salah digunakan sehingga orang-orang dengan mudahnya komunikasi apa-apa serba online akhirnya bermain judi online. Karena maning prostitusi online, pesennya online, prakteknya mboten. Masa mau WA online itu nyong semarang nyong ya dadak labu dingin ya cek dan lain sebagainya niku luput. Nah, kemudahan yang ada, kenyamanan yang ada justru menjadikan kita untuk tambah boleh syukur para pangeran. Gini bener? Kayak zaman kula niki, zaman pun kepenak, gebrol wis kepenak. Lah nek mbae-mbae niki kan turan Jepang. Jadi mangane zaman kuna mung karo budine, Mbah. Wah, rekasa. Zaman nyong ya wis enak. Orang mangan karo intil. Zaman kuna nang bendinane nganggo intil. Intil iku ojek. Apa, Bu? Ojek, timbul karo kebumen intil. Dan lain sebagainya, laka roti makanya budin. Nah, sedikit pun kepenak. Maka semakin mudahnya kehidupan ini menjadikan tuntutan kepada kita untuk semakin giat bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila bapak-bapak, ibu-ibu, monggo kula panjenengan sedaya taliti, apakah kita sudah menjadi orang yang selalu ingat atau sudah menjadi orang yang malah lupa setiap harinya. Termasuk yang selanjutnya, ada zaman di mana orang semakin kesini seneng karo panggonan sing magrong-magrong ngantek kelalen karo kuburan. Ngene apa mboten? Yuhibbunal qusura wa yansawna kubura. Panggonan sing magrong-magrong main dipanggoni, jagongan sing main empuk. Genyong ora mawi golek kursi wisuli kursi. Ngesuk aku wong padha golek kursi ya lurae. Tetengokna muga-muga aja pada rebutan. Nah, amin Allahumma. Amin. Jadi kiai bae ora mau golek kursi, duwe kursi. Bu. Jadi papan panggonan sing dipanggoni kowe ya kena sing main sing apik. Ning aja kelalen kowe mung sementara juga. Besok kita akan masuk ke tempat yang menjadi transit sementara, alam barzah. Pintunya kuburan. Patoke loro. Ana sing takon kiai nek dene nek kuburan patoke loro ora telu. Kok nek patoke telu ya kena barang kan iso dhuwur bae nek kena bentok iku ya. Pokul ya. Loro bae sakake. Mulane Bapak Ibu yang kula hormati, ketika kita ziarah kubur, kita akan ingat kubur, panggonan sing mung kaya kuwe jebulane, sapa bae wong sing bandane pirang-pirang ora kegawa mati, sing di omah magrong-magrong karangan amba, sawah amba, gelange krompyong, apa maning jarite batik tulis, sida dadi sida mukti. Sida ora tuku. Iku ora digawa. Sing digawa nyamuk klambi putih mori. Wong wis maju sih zaman kuna dirangkap bahan ya. Mungkin barang. Ya betul Pak. Zaman kuna mabuni. Jadi iki wong modern tuku mori gampang. Blesekna bleng. Ana banyune kaya blesekna bae. Mungkin iki medhut iki mau diserang teka blesekna bae. Orang tontokan sudah sama baik bilang bagi palang plak lemah bluk ditek-itek ini tek-itek ya kabeh masalahnya nek ora ditek-itek ora magret
dipunduk-punduk so dikembang sing dhuwur kaume ora kesuwen terus marahi bok-bok anak pitakon kowe jak kaget jadit majid manro buka tuh sing takon pada kaya kowe kawulane Gusti Allah mung beda jenenge malaikat jawab sing genah manro buka ya Allahu Rabbi wa ma kita buka Al-Qur'an wa man nabiyuka Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam kowe gampang durung jawab jane nek kan nang dunya kulina kaya iki takut lha ket mau tak lurungna ya main kabeh ana tahiyah ana selawate kira mboten ana pengajian itu main kabeh merekna eling Kanjeng Nabi eling Quran eling Gusti Allah waman ikhwanuka sapa dulur wong Islam begitu nih dulur kabeh Kanjeng Nabi teng Madinah benten kali teng Mekah 3 konsep ukhuwah pada saat Kanjeng Nabi di Madinah ukhuwah basyariyah ukhuwah watoniyah ukhuwah Islamiyah ukhuwah basyariyah dulur pada menungsa watoniyah dulur pada anak bangsa wong Indonesia dari Sabang sampai Merauke beda agama suku bahasa dulur yang ketiga ukhuwah Islamiyah dulur pada wong Islam dinggon wong Islam nang kono ana wong Islam dulur. Maka siapa yang menjadi musuh kita pada takon Lungguh Nabi niku nek khutbah ngendika wala udwana inda ala zalimina ora ono permusuhan iku maujud illa ala zalimina kejaba ing atase wong kang zalim kabeh lane la nafiatun lil jinsi ta'malu amala inna tansibul isma wa tarfa'u khabar mudwana mabnyun ala fathin fi mahali nasbin ismula wa khabarula mahdhufun taqdiruhu mawjudun maknane ora ana musuh mawjud ila ala dzalimin kejaba ing atase wong kang pada zalim musuh bersama adalah mereka yang melanggar hukum bukan yang berbeda dengan kita kalau hanya beda agama beda pilihan beda partai beda wilayah beda rupa beda kulit itu bukan menjadikan perbedaan perpecahan itu hanya sunnatullah pancen kudune beda nek pada kabeh semenake ya ora nyeni gene mboten lha kudu beda-beda ana sing ketone kutilang kuning tinggi langsing jenenge kutilang kuning tinggi langsing ana sing sawo mateng bunite ana sing sawo butuh ana sing sawo bosok kepindhek-pindhek dewek-dewek nasi putih merekna nek nyawang ke you are is beautiful in my heart ya semrohe lah cara ngomong ini nah semua itu saudara siapa yang menjadi musuh mereka yang melanggar hukum lo bapak ibu yang hormati si jiwasah aja pecah balik maning si jiwasah aja pecah si jiwadah aja pecah sing rukun sing kompak ngaten nggih Bapak Ibu nggih butuh proses men rukun itu bener gampang hak-hak paseduluran hak-hak tetanggan hak-hak dalam keluarga harus dipenuhi lamun ora terpenuhi gampang geseh gampang pecah milo monggo kula ngajak datang sedaya kita penuhi kewajiban kita dan hak orang lain yang ada pada diri kita maka mari kita introspeksi bersama kepriwe carane men bisa dadi wong sing maringaken hakipun datang tiang sanes lan netepi kewajibanipun mangga iki mau terusane tembang cah angon penek no blimbing kuwi lunyu-lunyu penekno kanggo baso dodo tiro kanggo baso cah angon-angon marang nafsu wa nafsu katifli intuh milhu sabba ala hubbir rodoi nafsu niku kaya bayi utawa bocah cilik sing nang kono kudu disapi nek ora disapi engko boleh demen nyusu tekan kaplak
Apa yang gane ini gara bopong-bopong bayi kaplak. Bayi kok kuplukan. Apa rangil dari ya sembret ya. Bu. Nah, maka nafsu yang seperti bayi itulah kita sapi, ibaratnya bayi wayai disapi nafsu ketika sudah waktunya kita harus mengkondisikannya. Maka wonten ing pinten-pinten kitab tasawuf kathah nerangaken jihad yang paling besar adalah jihad melawan hawa nafsu. Jadi wong kok iso merangi nafsune, wong niku dados wong temenanan. Wong temenan, nah, mula muga-muga dadi wong. Allahumma ini bisa kata-kata definisi men beda ora kaya keilane. Dadi wong, nah kepenak gitu nggih. Kula niku rumin zaman dereng mondok. Wonten Mbah Kiai teng kene wilayah kula menika ngesuk mondok ya, Bawi. Ngesuk mondok nang ndi? Mondok nang Bulus bae. Niku kula dibombong atine tenang bae. Ngesuk kowe nek mondok bali dadi wong. Pikir urung ketemu, Pak. Barang ketemu saniki rasa uyo-uyo dadi wong. Kula badhe tanggap jenengan mun rasa wong apa urung, Pak? Bu. Seprana dari kau rasa dadi wong apa urung dadi. Ngono dipikir dewek tenan. Untuk medan dingin kita perlu mikir tahu Pak Lurah. Dan dia mulai mandan bengi gula gula tekak. Ini baru duit tangkopi kok waras paning Pak. Apa mendingan jodoh nih. Petang kopi nak rasane enak maning nek kana udut deh. Jangan wis diwehi ini orang kaya biasanya iki. Ya tetap beda kan, ini tetap tampaknya mana nonton. Tujuan tapi kena gejubus. Perawi kan hormati. Oh, mulian di Pak Mulian nggih. Monggo Bapak Ibu dipun angen-angen calon saya. Sehingga kita semua yang mana hari ini berkumpul kalau bisa mengkondisikan nafsunya menjadi orang yang cerdas berkualitas. Nabi Musa dijauhi nalika badhe sowan dhateng Allah Subhanahu wa taala fa'alana copoten sendaloromu maksudnya ya sendaloro ning dipun tafsiri nafsu loro, nafsu ghadabiyah wasyahwatiyah. Nafsu ghadab lan nafsu syahwat. Yang mana ini juga suatu ketika harus dibatasi. Contoh nalika badhe ibadah, badhe sholat bingung nafsune mergo badhe sowan Allah Subhanahu wa taala maqamul fana. Allahu akbar. Niki nggih fokus ora Allahu akbar. Ini anakku ngomong-ngomong di pikirnya ya. Belum ngerti wikinan hari tase. Utawa sampai udah belaman ini micin deh. Jadi orang genah sih jane. Bu. Rumah mana wong wedok itu ya terus duku. Apa bacane wae dipangan pipi. Utawa dipangan kucing. Jadi belayang-belayang orang genah dia mulai dilereni sini. Jadi Allahu Akbar kita menang. Fokus, moga-moga sakit. Amin Allahumma. Kok menek blimbing lagi lima niku gambarane salat 5 waktu. Utawa menawi saged dipun tafsiri ugi rukun Islam atau yang lain sebagainya. Ini kalau menekankan kan salat 5 waktu, berarti dimon nafsune nek bare salat. Ini penting. Pengkondisian diri ini penting. Lunyu-lunyu penekno. Senajan lunyu tetap dilakoni dalam keadaan apapun. Dodot kumitir bedain pinggir. Kadang-kadang kita itu dalam berkehidupan ada konflik-konfliknya. Anak luput-luputnya, anak bolong-bolongnya, dondomono sumantono. Ini ajakan bagi kita untuk selalu merajut kembali, menembel kembali ruang-ruang yang sobek atau yang kosong atau yang rusak. Mari kita perbaiki
supaya sempurna kembali jadi wong maning sing temenanan. Amin Allahumma amin. Amin Allahumma amin. Ila winginane ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi, dosa marang Gusti Allah, tapi menungsa kalau menungsa urung ilang dosane nek urung ngapura-ngapuranan. Mulane wong-wong padang gawe panganan nggo simbol ngapura-ngapuranan, panganane jenengane kupat ngaku lepat. Makna liyane kupat siku papat, lebaran leburan luberan laburan. Lebar puasane lebur dosane marang Gusti Allah, menungsa karo menungsa urung. Mulane pada ngober-ngoberna sowan mriki ngaturaken Gusti Mbah Bapak lahir bakas nyuwun bumi papunten mergo kersa paring papunten tansah nadong barokah saha donga pangestunipun. Ugi mbok pilih wonten hakul adami nyuwun halalipun. Pak ini langsung jawab ya putu pada Kemudian ya, luputnya yang jadi wong tua ya di ngapura muka-muka lo keluar nang dia di langkah dosane Allahumma amin. Sehingga itu tak kenal apa kau tahu mangan bandaku semurah halal. Wale-wale menapa mbah nggih panjenengan tanglet kula jawab. Jadi winginane kula Grajaban bengi-bengi Tukarangan, orang ngerti karangane sapa kelub-kelub apa kayak terus tekparani tegretel sebulan ini gedang setundung niku bolu ngepek gedang ampun main-main kafe wong anu tegretel ya tegau jadi sebulan ini apa-apa tak jadi gitu karangane Rika mbak tegenah nasani kini ku bolu ngepek gedang ampun singgung kuda gretel napa niku halal sedaya napa boten mbak. Oh, kene kakine kabeh kuwi halal tuh. Ning ana sing ora tekridani. Napa nek patang ngepek? Oh, dadi bolu ngepek niku patang ngepek mboten halal, ora ning ora rida. Lajeng terus pun dimenawi saged halal. Gampang. Ijoli duit 50.000. Genah, Mbak, genah. Oh, menawi ngaten kula gadah ngalap sekat kalau tak aturke wekdal menika kemawon artanipun nggih Mbah ya ngene menika cung 50.000 kakine terus karo klecam-klecam guyu ya main kowe tanggung jawab dadi bocah yang nggih Mbah nyung putune Rika ya nyong seneng kowe paleh nek ora kuwi dadi tanggungan akhirat tuh merga kelingan ngesukane lakon wong bangkrut akhirat. Kepripun Bang? Wong bangkrut akhirat. Cara Nabi al-muflis. Wong bangkrut akhirat itu wong sing gawa ganjaran pirang-pirang saking mareme ganjarane pirang-pirang saking pedene tekan kana guyu-guyu ning tekan gone pas bar diitung pirang-pirang ganjarane ana usulan pangaring balane sing supaya ning malaikat nglurut ganjarane. Lah niku kepripun niku? Jeneng dilurut nang tanggane. Kowe gara-garane gemen nang alam dunia kowe duwe tanggungan urung rampung. Akhire gelem ora gelem wong urung dirampungi nang alam dunia, putu-putune dilalayano jor-joran. Kan tuli anak putu ndablek. Tinggal mati kakine terus golek genahna terus iki utange kakine anak pira ramane diutang pirang ini dirampungi dingin ada warisan bae. Ini ya apa-apa lumayan. Jadi bagian. Ning dipikir nang dingin iki diutang kok. Ning ora dipikiraken akhirnya tanggung bewe. Mulane iki dinuruti kabeh ganjarane. Nggo ngijoli gemyen sing urung dijoli nang alam dunya. Wong anu mati ora gawe banda gawane ganjaran ya ganjarane sing dinurut. Mulane sing maune tumpukan ganjaran pirang-pirang kelong ngantek tekor. Ora balik modal. Akhirnya malaikat ya monggo Mbah hiling neraka. Hiling neraka Mbah niki kamu diteni malaikat. Mulane bila panjenengan sedaya niki ngati-ati. Mulane tuh kowe beja banget wis genah ya 50.000 nggo nyong nggo ngidoni patang efek. Nyong wong tua apik. Ora kurang boleh ngopeni kabeh putu-putuku mulane kowe putuku tek sangon 50.000. Akhirnya balen maning 50.000 ning ilang dosane ilang tanggungane nggih napa mboten
Ora jadi tanggungan akhirat. Apa-apa yang kita lakukan dihisab. Maka yang ketiga, yang keempat, jangan lupa akan ada zaman orang yang mana saking cinta terhadap harta lupa akan hisab di akhirat nanti. Yuhibbunal mala wa yansawna al-hisab. Medeni aja sing penting bal-bal gedual kena diontal mbuke sandal apa aspal kadal penting sugih hati-hati 10 20 seplokan romplokan segelo ronggelo paribasan selawe rupiah niku wonten etanganipun. Mila Bapak Ibu kula ngaturi pirsa menjang dipun hisab sedaya Pak intub dumafi angkusikum autoku yuhasikum bikinlah semua dihisab. Mila monggo sareng-sareng kita milah-milih menapa ingkang dipun agem dipun dahar sampun cetha napa dereng sampun halal napa dereng ngaten nggih Bu. Ngaten nggih Pak. Nggih. Saged termasuk program yang tadi luar biasa. Mari kita dukung. Jadi men genah nggon nyong sepira nggone kae sepira jangan sing geser senting. Oh Allah kumangan badan niku wong. Geser senting bae sekilan sekilan tembus misor bumi misor. Kurang level bal. Ngira mboten. Geser senting sret ora mung suwilan dhuwur tok mengisor. Mulane ngati-ati, lan kula ngajak monggo sedaya nderekaken muga-muga program menika saged terkondisikan dengan baik. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Katanya cinta tanah air. Buktikan loyalitas kita. Apalagi orang NU tembangannya dalam perjuangan dulu kala orang-orang tua kita melantunkan hizib yang tidak diketahui oleh orang Belanda bahwa itu hizib. Kenapa? Jalal waton, jalal waton, jalal waton. Jejar, kita huyu merah. Masuk. Udah diubuh kabeh. Rokok ya. Rokok ada. Ngerepana double karo timku bersiap. Ini lagi semegau ya. Jalal waton, jalal waton, jalal waton. Habbul waton. Dan binasa di bawah durimu. Izinkan ayah, izinkan ibu, relakan kami pergi berjuang di bawah kibaran bendera NU. Majulah ayo maju serba-serbu, tidak kembali pulang sebelum kita yang menang. Walau darah menetes di medan perang demi agamaku rela berkorban. Maju
cinta tanah air zaman kuno Belanda orang ngerti ngertinya puji-pujian puji-pujian orang itu wajah apa menawan dari waktu muncul kurang dan landanya ngomong itu orang itu bisa enggak kita pondok ngerti bahasa Arab belum ngaji bahasa Arab lalu potongannya rada Arab situ Arab tiga Arab tiga Beliau putune Kanjeng Nabi Al Habib Hasan bin Akil Pak Abud dulu guru yang guru itu ya mau jawab biasa ngopi macam ya namanya pilih untuk pembersihan biasa nih rombongan tapi yang senang ya kompak hadronya dibiji sangang puluh sangat tegese apa si jimani 100 bubar orang rawin kan kalau mati jadi yalwatan hubul watan minal iman cinta tanah air sebagian dari iman jadi kita semua menunjukkan cinta tanah air dengan loyal kepada semua anak bangsa wabil khusus pemerintah kita yo sedaya kesayangan monggo dipun supados kita sedaya bisa wonten alam dunia mriki wonten diri kula mriki pinaringan sejahtera Allahumma amin. Muga-muga pemimpin kita amanah amin Allahumma amin. Bapak Ibu yang hormati jangan lupa hisab. Akan ada lagi zaman di mana orang itu senang kepada makhluk lupa kepada Sang Khalik. Niki medeni Pak. Mila kadang-kadang saking senenge tekan gone sing disenengi ora nyenengi njeglek Pak. Pak, Bu, yang ngepen, ini ngajak jero-jero sedang baik. Kelingan anak jauh, habibaka, hauna ma'asa ayakuna baghidoka yaumamah. Wa baghidoka hauna ma'asa ayakuna habibaka yaumamah. Cintailah kasihmu sedang-sedang saja. Bisa jadi orang yang paling kau cintai menjadi orang yang paling kau benci. Begitu juga bencilah orang yang kau benci sedang-sedang saja. Bisa jadi orang yang paling kau benci berubah menjadi orang yang paling engkau cintai. Gusti Allah niku zat sing saged bolak-balik kakek jroning ati. Wingi seneng ganti ora seneng saged mboten Pak? Saged. Mulane ya kita latihan sing imbang kemawon sing sedang-sedang kemawon gini mboten sehingga cinta kita kepada makhluk Allah justru menumbuhkan cinta kepada Allah Subhanahu wa taala amin Allahumma amin Allahumma wonten dawuh ingkang badhe kula aturaken dalu menika mboten usah kata-kata belum betul batin dalil wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqina belum nerangke niku Pak panjenengan pun kula mireng nek halal bihalal dalil niku niki men rodok beda Pak men rodok beda halal bihalal piye ini dalil apa ya tok enteni beda ini padha karo piye kula beda itu, kalau nggih mboten pecian itu sengaja kula blangkonan. Men beda kok nek pada pecian wong amplope padha. Aduh. Rupanya ya kuplukan kabeh tadi. Ya nyong ya beda, men beda. Mas amplope kiai pada karo amplope. Mboten nggih lurae nggih. Kuwi genah nggih lurae. Ayam yang ayam ya alhamdulillah. Pinten Pak Gede. Niki bukan jenah bae nggih mriki. Mboten gawean. Ora wikan. Boten dawuh monggo kita ngetenget. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bi shadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas wa may yaf'al dzalika ibtigha'a mardatillahi fasawfa nu'tihi ajran 'azima.
ingkang menawi cara jawinipun para santri-santri maknani la khairu rano kebagusan iku maujud fi kasirin ing dalem wong akeh min najwahum saking bisik-bisikane dhewe kabeh kasih illa man kejaba wong amaro kang perintah sapa man bisodakotin kelawan sedekah au ma'rufin utawa kebagusan au islahin utawa mengupayakan perdamaian bainan nasi ing dalam antarane menungsa waman utawi sapa-sapane wong iku ya falamun agawe sapa manjalika ing kabeh mau ing mengkono-mengkono mau ibtiho amardotillahi krana murih ridane Gusti Allah fasaufa nuktihi mongko bakal paring sapa ingsun Allah iman ajron ing ganjaran aziman kang agung tiang sementen kathahipun anggenipun kinarak lenggah awit kala wau lawan pangandikan niku mboten dipun anggep sae menawi mboten ngrembak ingkang sepisan amaro bisodaqah mengajak menganjurkan merintah pentingnya sedekah niku kula mboten badhe ngrembak bab niki krana panjenengan pun praktek mboten kemawon menganjurkan masyarakat Giri Bondo niku ahli sedekah. Contohnya dalu niki ora eman-eman, ora mung wedang tok anak balane. Niki pun rembugan dangu, nesuk ger urunan pirang gawe segak, nesuk urunan pirang gawe watarut, gawe wason sistem, nggo ngatur rebana terus nggo. Ya jadi pikir nah iki ya. Ya kepean loh. Bu. Diniasi sedekah sendingake dadi ganjaran. Gini mboten? Nggih. Menjadikan hak-hak orang lain terpenuhi sehingga pada saat kita hanya untuk kepentingan pribadi saja kita tidak mau memikirkan orang lain, ini berakibat tidak baik dari diri kita. Mulanya kadang-kadang kita harus berbagi kepada orang lain. Di malam ini masyarakat Girigondo berbagi kepada sesama. Dunia sodakoan jadi ganjaran. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amaroh bisodakotin. Au ma'rufin atau kebagusan yang ditebarkan kepada siapa saja tanpa tebang pilih kabeh diapiki bojone, anake, balane, wong tuane, mertuane, tanggane, dulure diapiki. Aja mung apik karo bestine tok, apik karo solmete tok, apik karo komunitas tok. Kayak saya jenggon ora seneng, mboten saya. Semua kita apiki. Bahasa Indonesia kita apiki ki apa ya? Kita apiki. Tapi kita supaya apa? Supaya menjadi baik bersama-sama. Bu, ikhtiar saya, saran. Mila Bapak Ibu butuh modal, kagem dados tiyang ingkang saged nglampahi kesaenan. Modalnya apa? Manah ingkang sae diwiwiti saking husnul dzon minggah dados husnul amal, minggah dados husnul khotimah. Tapi kok teng mriki niku pun suul dzon munggah dadi suul amal, munggah suul khotimah. Mila monggo kita bangun kebaikan dari dalam dulu Pak, supaya mudah kita berekspresi baik dan endingnya akan menjadi baik, husnul khotimah. Amin Allahumma. Amin. Tapi kok pun suul dzon munggah suul amal, munggah suul khotimah. Nauzubillahi min. Jangan tebang pilih dalam berbuat baik, semuanya diapiki. Kanjeng Nabi Pak, rikala wonten ing kota Thaif dilempari batu sampai berdarah-darah. Wa amma Thaif yad'u saqiban falam yuhsinu bil ijabati kira Allah. Wa aghrabi sufaha wal abida fasabbuhu bi alsinatin badiyatin wa ramauhu bil hijarati hatta khudibat bid-dima'in a'la. Summa ada sallallahu alaihi wasallam
ila Makkah hasinan fasa'alahu malakul jibali fi ihlaki ahli hadza bil asabiyah wa qala inni arju an yukhrijallahu min aslabihim may yatawalla atilillahumma qabrahul karim bi'arfin syadiyy min salati wa taslim Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Tindak mengkota Taif Kanjeng Nabi ditampa langsung nang wong-wong Taif. Jadi wong Taif niku pun siap-siap napa, siap-siap nolak, ora siap-siap nampak. Nek niki namanya panitia ini siap-siap nampak, mulane sing disiapna sing main-main, main sing teka betah, senajan di sana sing merotoli iki. Yang minoritas. Dan nek siap-siap nolak sing disiapna sing ala-ala main sing teka ora betah. Apa yang terjadi? Mereka membuat propaganda, ngumpulna wong sing ora genah-genah, fasabbuhu bi alsinatin badiyatin baramahu bil hijarah. Kanjeng Nabi men diwadani ngantek ora betah utawa nek ora mandi diwadani kesi bae nang kota Taif serampangi watu kelakon, Pak. Ngantek berdarah-darah hatta kedipat singgo den gupaki biktima iklawan getih apa nak lahu sendarane Kanjeng Nabi. Ndlodor getih gupaki sandal. Saking dene tegele wong-wong Taif marang Kanjeng Nabi. Napa ingkang Kanjeng Nabi lampahi salajengipun? Rikala Kanjeng Nabi kondur fasa'alahu malakul jibali fi ihlaq al-yazami al-asabiyah. Mudun malaikat tawa-tawa karo Kanjeng Nabi. Tak parani bae Kanjeng Nabi wong sing wingi rampangi kejoge men cedek. Apa tibane Covid men mati ora nasi belajar. Bruki gunung apa? Merapi, Merbabu, Gunung Uhud apa Gunung Tugel. Ini ngenteng sih blek iki gue. Wong semono bae wong setoki gampang. Mudah kecil bagi saya. Jawabannya malaikat, apa jawabannya Kanjeng Nabi? Nalika diaturi dening malaikat, inni arju ayyukhrijallahu min aslabihi may yatawalla. Nyong malah ngarep-arep malaikat muga-muga turunan sing balangi ana sing mandi marang agama Islam. Orang sing nyerampang ya anake ora anake ya putune ora putune ya berita ora berita ya canggahe ora canggahe ya warenge ora warenge ya udah